Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana neng channelku iki Tlatah Jawa. Nah dina iki Ade bakal mengikuti perkembangan zaman gitu, yaitu memanfaatkan salah satu AI yang sudah disediakan sama Google. Dina iki Ade bakal nggawe Google Gemini. Kuwi kanggo apa to? Ya kuwi salah sijine kanggo sinau basa Jawa kanggo gawe cerita. Jadi memperpanjang cerita teko pokok pikiran. Nah, piye carane? Carane iki, langsung pertama wae sampean buka Google atau Mbah Google, sampean ketik Gemini. Nah, langsung muncul seperti ini. Nah, nyapa to kok gawe Gemini? Mergo Gemini kuwi nek kanggo sinau kuwi kan gawenane Mbah Google. Jadi basa-basa utamane kanggo basa Jawa ki wis support. Dadi nek sampean gawe Dola atau sampean gawe ChatGPT yo iso, cuma menurutku kanggoku pribadi kurang rekomendasi. Nah, piye carane? Langsung wae ning kene sawise sampean ketik Gemini muncul halaman utama, halaman pertama seperti ini. Nah, sampean lebone prompt. Prompt-e piye? Gawekno cerita singkat kanggo tulisan ing blog pribadiku sing isine tentang lah iki aja lali diwane titik 2 mergo ning kene fungsine adalah prompt iki kudu padha. Dadi engko sampean tulis prompt iki sama, disamakan semua untuk promptnya gawekno cerita singkat kanggo tulisan ing blog pribadiku sing isine tentang. Nah, isine tentang apa? Sampean nulis misal temanya tentang bersyukur lah. Oke, tulis bersyukur. Bersyukurku dino iki ya toh, dino iki aku bersyukur bisa sahur lawuh iwak gurame senenganku. Amargi ya nek krama inggil bapak mantun gajian. Nah, iya toh. Nah, sawise ana bersyukur aja lali diwari terima kasih. Matur nuwun kagem Bapak sing wis numbasne aku iwak gurame senenganku ya toh. Matur nuwun kagem Bapak sing wis numbasne gawe N. Nah, wis langsung wae. Sawise prompt sampean gawe, pokok pikiran sampean lebokne langsung wae sampean pilih enter. Nah, ning kene bakal memproses, bakal loading lah istilahnya, bakal gawene sampean cerita. Ya toh. Dadi sampean duwe pokok pikiran, ceritane sampean, "Pak aku bingung gak iso gawe cerita, gak iso ngarang gampang." Saiki nek manfaatkan AI, tapi intine nek memanfaatkan AI, bantuan AI kuwi sampean aja dimakan mentah-mentah. Mergo nyapa? Iki kan gaweane menungso. Tetap luwih apik otak yang dibuat oleh Allah, oleh Tuhan ya. Boleh sampean gunakan iki sret, iki kok fungsinya hanya kanggo acuan. Jadi misalnya kene enek basa-basa sing kleru, basa-basa sing gak cocok sampean edit dhewe menggunakan bahasa kalian. Nah, iki wis dadi ya toh sahur paling istimewa, iwak gurame lan rasa syukur. Wayah wengi si sepi, swara weker wuni ngelingake yang saiki wae sahur bla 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 bla. Nah, nek basa-basa sampean gak paham, sampean owahi dhewe basane. Nah, wis sakmarene kuwi cerita dadi tulis ning buku tulis lalu dikumpulkan. Oke ya. Oke dulur, sawetara sakmene dhisik kontenku tentang pemanfaatan AI kanggo pasinaon basa Jawa yaiku nggawe cerita atau tulisan kanggo blog pribadi sing isine tentang bersyukur. Oke. Muga-muga ilmu iki manfaat, iso sampean manfaatkan dengan baik, berkah, ikhlas dari Anda, halal bagi kami. Ya, wes, ora usah di-like, ora usah di-subscribe, sing penting sampean sinau, sampean semangat, muga-muga sukses kabeh. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.